Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sehat nggih Pak Bu? Alhamdulillah nggih. Pentas ten ngene asem gede. Hajate sedekah bumi, nyedekahi bumine supaya barokah karo penduduke sedaya. Allahumma kembang turi kok melok-melok sego adang karene sore. Tonggo alok-alok sandang pangan rak golek dhewe. Iki pancen wis jamane wiwit biyen mula mulya iki wis wancine kowe didhawuhke marang priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora nglegewo yen sliramu teka palakrama srengenge kulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene srengenge kulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi gele tresnamu pegawai kantor urusan tanah tapi tanah longsor Pak Bu nggih alhamdulillah begini cerah suasana nggih karo tuture
sora esuk nek wis rabi aja dilalekno polahe wong tuwa ngono pepundhe kita aku lek eling kutangane biyong lan popo anakku galih dadi sing prasaja eling ngono besok nek dewasa gak tansah tak kanthi kota ujo mulane iku aja dilalekno kabeh pesenku ya padha amalno sifat angkara murka ayo disirnakno supaya uripe gak nemoni bebaya mula kita kabeh padha ilingo mung sapira pintere manungsa kaya banyu sak tetes nok tengah segara nek dibandingno ilmune sing maha kuwasa mula kita kabeh sing ati-ati sifat iri lan dengki ayo diilangi golek dalan sing padhang kanggone sanubali ngadep pangeran Gusti Kang Maha Suci. Ayo Mas sampean gawe dangdut Mas. Jula-juli awen gauri satu-satu aku sayang ibu dua-dua aku sayang ayah tiga-tiga
sayang adik kakak, 1, 2, 3, sayang semuanya. Pelangi-pelangi kuning hijau di langit yang biru, pelukismu agung, siapa gerangan. Pelangi-pelangi ciptaan Tuhan, bangun tidur aku terus mandi, tidak lupa menggosok gigi. Habis mandi ku tolong ibu membersihkan tempat tidurku. Burung kakak tua yang hinggap di jendela, nenek sudah tua lah giginya tinggal 2. Namung semanten kidungan kula monggo pinarak ingkang sengge. Iya sih rek, aku ket mang lauk nang kene kok gak ono sing metu belas. Kadoan. Kaya kudu dicelong gawe nyanyian sing lagi trending kowe. Cekne gelem laku rene. Genduk deno santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu, tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum lakono Bapak Imlero, genduk deno santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu, tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum lakono Bapak Imlero, pondok isih perawan durung tau ketemu, tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum lakono Bapak Imlero, gandok deno santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu, tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum lakono Bapak Imlero. Ana wong nyanyi kok dibungkem sih to. Apa rek? Lah apa? Menyanyi. Kancane iki lho. Lah apa? Boyoknya pedhot. Ya karo to. Sampe menggos-menggos aku ya. Yo to yo. Wong aku menyanyi arek cilik-cilik suweneng ya tak lanjutno ngono ae. Kok seneng-seneng awan dhewe iku bahagia nang kene gelokan penontonnya luar biasa. Laras. Ya. Asam gede istimewa. Tepuk tangan. Asam gede aja. Asam gede luar biasa. Biasa. Saya gak butuh tepuk tangan. Lah butuhe saweran. ono iku
disambut. Kudu disambut. Labutan. Onde-onde mangane karo roti. Cakep. Warga Asem Gede muga-muga akeh rejeki. Allahumma. Amin. Mangan onde-onde nang pinggir sumur. Cakep. Cakep. Muga-muga warga Asem Gede panjang umur. Nah, Amin. mangan onde-onde dicampur nanas. Cakep. Warga Asem Gede nek duwe utang cepet lunas. Allahumma. Amin. Mangan onde-onde roto nang dodo. Cakep. Tanggapan Asem Gede. Muga-muga mulai gawa rondo. Kono tak ajar lho kene kon. Amin. Ngono ya. Amin kakekmu ngono ah. Kok Yang tanggapan mulai kok arep-arep rondo iki lho. aku kan dudo. Cek klop. Cek klop. Wis kono gak ngoper sae. Menyanyi. Nyanyi ya? Nyanyi lagu apa? Lho, zaman saiki ku zaman kemajuan rek. Sopo ngarani mundur? Maksudnya zaman saiki zaman berkembang ngono lho. Iya, kembang apa? Kembang api ya. Maksudnya zaman saiki ku zaman kekinian ngono lho to. Oh, ngono ah. Zamane akeh wong-wong wis ngerti lagu anyar. Nyanyi lagu terbaru. Terbaru. Iya. Lagu apa iku? Dah. Ya sembarang pokoknya sing lagi trending viral ngono. Lagu trending lagi viral. Nah, menyanyi. Lagu internasional. Oh, dadi apa kon? Oh, lagu internasional iki lho. Ngawur ae. Aku nek lagu-lagu Jawa iku cangkemku kremien. Cangkem kok kemerian itu? Lagu internasional dari Thailand. Oh iya iya. Ayo nyanyi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Menyanyi. Kadek Bismillahirrahmanirrahim. Apapun yang kita lakukan itu harus kita baca doa. Ngono. Biar selamat hidupnya. Ya selamat duniane. Iya pokok selamat kabeh. Jamaah. Nah menyanyi kok. Apatia, apati kekekut, apati do, apati kut kut kut, apati. Oh iya. Iya tepuk tangan saudara-saudara. Wah, cawantor rek menyanyi lagu internasional temen. Aku kok. Tapi iku gesing nom-nom ngerti. Gesing sepuh-sepuh ngene garo. Masa karo? Iku maksudnya iku garo. Terus karepmu? Iya dijawakno rek. Dijawakno. Iya. Ojo kok Jawa. Mandarin lho gak iso. Lah, gak iso kok nawak. Berarti dijawakno. Dijawakno. Ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Kakean bismillah. Aku wingi dolen nang sawah. Iya. Pedes sutinah nabrak Pak Lurah. Tiba mlumah kare jempalian. Gelok ketok. Wah kok sak layah. Iku tak eker-eker lho, Bang. Apa? Lah apa sak layah iku lho, Rek? Ya rek, suweke yo, suweke. Suweke ta. Iki ramu ae sing elek. Tak pikir sing iku to sak layah to. Aku liyane. Ganti. Lagu apa iki? Lho, ya sembarang. Lagu sembarang, lagu sing viral. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah maneh jangkeping 3 iki. Ambal ban uripe sak dalan-dalan golek duwe sing halal apa don cukup gawe sandang lan pangan. Ya. Iku nek awakmu menyanyi. Ya. Lah aku gak kedumen. Ayo parudan. Parudan. Iya. Gas. Tak gekno. Aku iki seorang seniman. Ya. Kerjane pas ana tanggapan. Nek tanggapan duit kantongan. Waya sepi bingung golek utangan. Emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor.
teko. Wah iki wayahe bayar angsuran. mak jedor mak jedor mak jedor dor Bang mekar teko. Wah iki wayahe bayar cicilan. mak jedor mak jedor mak jedor dor Syariat teko. Yo iki wayahe pelunasan. mak jedor mak jedor mak jedor dor toto Wayahe bayar mas-masan yang meledos. lha kon menyanyi kok nggo bledek iki lho Kok Ana nyanyi kok nggo bledek matamu. wayahe bayar mas-masan tet menesuk meledos. Nyanyi sing teges ngono. Dunia bulbul kebul-kebul menggo saya oh kaya bulbul oh kaya bulbul la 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 Ger mikir kecantol pager suwe katoke ger mikir kecantol pager suwe saronge ger ketana her ger ketana ger ger ketana ger aca kuntet numpak helikopter ger ketana ger ger ketana ger ger ketana ger ketana ger cak galih numpak skuter Ketana ger ger ketana ger ger ketana ger acawanto Hidune mlungker ger ketana ger ger ketana ger ger ketana ger aca kuntet bojone dokter ger ketana ger ger ketana ger ger ketana ger cak galih areke pinter ketana ger ger ketana ger ger ketana ger acawanto metu ngiler ger ketana ger ger ketana ger ger cak kuntet numpak skuter ger ketana ger ger ketana ger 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 cak galih bojone suster ketana ger ger ketana ger acawanto ambune banger iya mangula nyanyi ku ya sing serasi dilokno wong nek gak serasi mergo asem getih ku selalu nekakno Bu Dewi Jaya
Kurang kok seteng nek gak Budi Wijaya moh. Gak gelem. Tau nanggap wayang lho pestanan dalangi jam 2 kae ketemu. Kok malah omong-omongan kok kene sih rek. Apa? Kon niku lho gak eling tah ya apa? Pas pedhok aku nang ngarepe pasar iko lho. Apa sih Dut lali aku Dut? Mosok gak eling sih rek. Gak eling e. Oh kok niku lalian. Oh, Dieling-eling ta. Apa yo? Ah, Kalau tetet kon pedhok aku nang ngarepe terminal iko lho. walah sing ngarep terminal kok. Ya. Ya. Apa ya? Padha ae. Nuk ngarepe terminal iko lho, Tet. Wah, aku pikir ke dulu iku ah. Ya, terus tak nang warung. Nang warung iku. Iya. Nek wis tak omongi. Iya. Apa sih? Sosis. Ya Allah, Tet. Wis ngene lho, Rek. Saiki iki wayahe tanggapan. Apa? Wayahe tanggapan nang omahe Pak Taji. Oh, tanggapan gare banjir kok. Gak Eh, usah. Kon wis tak panjeri ngono kok. Endi? Tak jak nang warung kon tak tukono sosis. Iya. Ambek pentol celup iku. Ikut manjer. Banjir pentol celup. Masih ngono duweke wong. Iya wis ya. Oh, toh? Ya. Eling. Apa tuh? Pedhok nang ngarepe pasar kon. Pasar kok. Oh, iya, wis payu Dut. apa? Wedhus. Wedhus. Badak mulu. Kon tak tukono kerupuk upel iki lho. Kerupuk opel iku ah. Heeh. Iku panjer goblok. Ah, Dut, panjer kerupuk opel. Masih ngono duweke wong, Rek. Ah, Dut. Lho, ya, sampai diparani wonge. Kon ki ya apa sih, Dut? Arek-arek niki lho, Wak, wis tak kandhani tak kumpulno wisan. Iki lu tanggale kliwat. Saniki sih. Masa sih? Nggih. Iki tanggal pira iki? Niki. Tanggal 18. Duduk. 18. Tanggal 350 kok. Tanggal 350. Sampean manjeri kula nika Tut, tanggal 18 iki ludrukan nang nggonku iki panjere lak ngoten. Ayo. Lah nggih. Lah saiki gak nang brai kan? Niki lho bekas-bekas niki lho isih guyon kok kene. Panci ya bekas. Wong iki malah aku diamuk karo wonge. Ayo. Awakmu kudu tanggung jawab sepenuhnya karo aku. Kate kon Alah bab kuntek mana rek. Kentekan ambekan. Ababe cek gak kentekan. Saiki kan tanggung jawab. Kula tanggung jawab. Heeh. Arek-arek pun ngumpul nika sak trek nika teng mburi nika. Sairo. Sak trek. Wah, ngentekno sego. Jare kon nggawa bolos sing akeh. Piro sewa balane? Mek piro? 250 lho. Gak ngono iku bolo ta. Iku jare unjuk rasa kon niku. Jare kon nggawa bolos sing akeh. Bolo kok ditung, dipas, dadi cele bati. Boten kok bathi sing dipikir. Lho, ya penting lho. Arek-arek wis kono Mas, macak ayo, Mas. Mlebu. Ayo. Diamuk karo sing. Mas, raya Pak. Brai. Gak. Usuk-usuk nolinget lho. Mpun mangkelan ta, Wak. Sabar. Musuh arek nom-nom iku, Wak. Nom. Kualat haji. Sakur tiba. Syukur kok sakur. Ayo, rasakno kon. Kate mangan panjer lali. Niku pun siap arek-arek. Wis. Kula tak noto niku, tak noto arek-arek. Iya, Teten. Nggih. Sing apik. Berarti tanggapan lu jeruk sakniki nggih. Saiki. Oke, siap. Ketua kok curut. Pau enak,
bojoku karo aku nggo dhuwit 7 juta tak sawerno 100 saiki entek. Gak apa-apa. Ayo nek kata apa? Ayo ya. Punya ngomongane loro. Ngomong apa? Bojomu karo. Kopeng iki Kok nggo gepuk bumbung katas. anggenmu kopeng kudu blek ngono. Iki aku kewedhos samboki iku. Anggenmu kopeng kudu blek. Aku iki duwe bojo lemu. Ngerayu. Bandina kanggo yang guyu. Ben bengi ora iso turu. Bareng njaluk gak iso metu. Kacu. Duwe ndi? Duwe. Ora gawa. Kate gak bayar gabah. Gumur gabah. Gabah saiki diundang karo negara. Diawal karo tentara. Lah awakmu dadi apa? Dadi apa awakmu gak dadi apa-apa? Hah? Duwe ndi? Hah? Aja macem-macem lho yo. Hah? Wong tambah suwi kok tambah kurang ajar. Lah nek kurang ajar dia bakal ajar. Kacau. Tak takoni. Wingi isu-isu nang pasar. Lah apa golek ijolan duit receh? Lho, gak ngerti. Apa? Kesayangane bojomu ki nek kesenian nyawer. Tak sawer 50 kurang sepet tak dol. Bayu 350 aku terus mulai mlaku aku. Ya pinter sih kelakuanmu. Heh? Pinter kelakuanmu. Dijaluki dhuwit wong wedok bojomu sing ngingoni cucukmu. Kok angel-angel trimo nyawer tandak 50 kon nek loro iku apa diramut tandak? Ngomong apa kon nek loro iku diramut tandak gendakamu sing ngramoti bojomu, sing ngingoni cucukmu iku aku. Rumah Bojomu. sama aku petik kok cucuk-cucukno iki. Kon iki aku iki bojo kawin sah, aja nyucuk-nyucukno, tak cucuk dhewe. Kacu. Aja sampe enake dhewe, Di. Kon ngrabi aku aja kok gak enake dhewe. Lho, apa ora penak kon, Apa? Kalung tukone sapa? Tukonku dhewe. Ya wis. Pengandaran ra nukokno kemalan cangkemmu tak ijolno kon kapok. Ayo jalan. Lho, tak ijolno blek bublek. Kok jalan apa? Nang pasar sapi. Kok jalan sapi? Yo. Enak sing duwe. Enake tekan ndi sih? Ya. Tekan ndi? Sapi didol lah menungso ora kena didol lah. Saiki tak takoni, kon kate nanggap lodrok ki lho kok ge apa? Lho. Ini kan sedekah desa. Terus Nah, desa itu nek sedekah nek diberi desa, akhir-akhir penyakit. ya terus. Lah nek iki ditanggapno lodrok, penyakite nyimpang kabeh. Sing teko segara kidul, sing teko segara lor segara kelor, sing teko segara etan, sing teko segara kulon. Lah nek teko negara nisar ya menisar. Sing duwe tanggung jawab nanggap lodrok iki Pak Lurah karo masyarakat liyane, ora raimu gopoh nanggap lodrok dhewe, Apa gak ono liyane sing ditanggap, Nanggap lodrok ora pokoke sedekah desa.
Ngomong ngerti. Ngomong jancuk. Ayo kene jawab apa kon? Lah keprok kon iki kon. Lho nanti kene, Mas. Oh, mulai. Oh, lagi. Jempuk aku. Ada gitu. Coba mana? Main sampai tak atem apa kan kok? Saking ini sayang. Ngerayu yo. Saking ini sayang. Piye? Wong urip sepisan. Ya toh, kudu seneng. Terus. Ya toh, lah nek seneng umure panjang. Wong urip ku tanpa hiburan, alah umure cekak. Iku kanggone sapa? Lah kanggomu sih. Lho, semua orang. Kanggomu sih. Tapi lek gak merugikan sing ndok omah, Hah? Bola-bola Jawaban. bola-bola merugikan si omah. Ya jelas, Kan tadi Mas. bojoku pirang tahun? 10 tahun. 10 tahun. Heh? Iya, Terus kon kon lek apa? Hah? Kate apa kon? Kon kate debat aku kon di. Hah? Kate apa? sayangnya aku gak duwe gunung. Duwe gunung tak tabrak. Oh, wong kok Terus piye? Lu druke piye? Kok persekoti piro? tak persekoti piro mang? Eh. 1 juta. Iku lo druk ndi? Heh? Takoni lo druk ndi? Ah, lu druk preketek yo. Gendakmu melok ta gak? Heh? Gendakmu melok ta gak? Melok, Bu. Melok. Mantep apa? Apa sih? Heh? Minta. Lagi ini, kamu sebagai orang wanita kudu nurut karo lanang. Aku presidene wong rumah tangga. Heh? Kon iku danut aku. Aku sing nyambut gawe. Apa wong wedok sing nyambut gawe? Wong wedok iso nek mlumah. Wes, tak jawab ya. Jawaban. Jawab. Presiden rumah tangga kalau nggak ada wakil presiden tidak akan bisa jadi apa-apa. Sih, masih kok nyambut gawe lek gak ono wong wedok, ngarah dadi apa, Ji? Kalungan omplong, Ji. Alah, glane sik tak takone wong wedok. Loh, takono. Engko sangka. Ayo takono. Lah apa salah, Bu? Lek gak ono wong wedok wong lanang koyone dadi. Benar. Aku pengen. Mulai ra melok. Hei, Lagi lho. Oh iki. awakmu nyambut gawe yang ngono ya mene. Gak ono bojomu sing ngelola pendapatmu. Gak duwe apa-apa. Saiki duwe apa-apa polahmu biayaan gendaan karo tanda. Aneh-aneh. Yo, engkene iku tak gawe gisi ya. Tak gawe gisi iku. Bu, wong lanang ngene iki pantes diapakno, Bu. Dipateni. Dikongkon wong wedok-wedok tak meneh kae mateni lho ya. Kowe ngono aja mateni aku. Aku iki lah suamimu. Aku ganteng lah kaya bujang. Kondole uang sing abang ireng. Apa ayo? Abang ireng apa ayo? Apa, Bu? Hah? Apa, Bu? Terong. Kotom. Ngene. Saiki kudu nurut aku seneng aku nanggap ludruk. Ya wis, gak apa-apa, tak turuti. Heeh. Terus tekone kapan? Lah tekone saiki. Saiki. Heeh. Lah wong aku gorong blonjo apa-apa kok. Heh?
Guru blonjo apa? Waduh. Guru blonjo. Guru. Ya wes. Wong kok guru blonjo ku lho. Sirup. Duwe sing jarene kok kongkon ndek blonjo. Ya gurung kok kekno aku. Heh? Ente duwe jek kelet kok. Lah ngono kok aku kongkon ngingoni apa nanggap lodrok. Alah lo duwe panganan saiki. Saiki iku lak sing situk tok. Saiki. Koncone. Lah iya saiki. Biyen lo duwe panganane akeh saiki panganane saiki 3 ton. Kula nuwun. Siap. Biasaan wong amen iki. Geger kula nuwun. Terus dingoni apa lek ludruke teko? Alah dingone apa lara-laran kok kena. Wong kok padakno lek wong kan kudune. Oh, sayangku, ketuae teko sayangku. Sayangku, ketuae teko sayangku. Sampeyan niku nanggap ludruk. Ludruke wis teko wis siap kok malah guyon tok. Guyon perang pon. Iki bapak-bapakane gendakmu. Yo. Lho, sanes kula germone. Lah. Yo kata aku sih. Rek kata koni. Anak-anakmu sebau nderayu kok jek. Niki sida. Sida napa mboten, Pak? Kan Sida napa mboten? do. Lah nek sida niku arek-arek mbon siap. Maine niku sakniki napa benjing? Wis saniki kula dilakon. Lho, monggo njaluk lakon apa wae kula turuti sampean. Kalau lakon apa yang? Tom and Jerry. Apa? Tom and Jerry. Anu baja. Anu kula apa? Saras 008. Oh iya. Anu 388. Wah, sampean ngomong gak teteh ngono lho. Lakone apa sih? Lakone ludruk ngoten lho. Oh lakone ludruk iki lho. Sing gawe dalan babat sampe Jombang. Lho, Joko Galing. Lah, Joko keroken. Kok Joko Galing kok Joko Galing? Lah galing apa gak keroken? Aku wis kerasa mangan. Pak, nek sampean njaluk lakon apa mon kula turuti. Tapi nek njaluk lakon niku, Pak, sepuntene sing kathah, Pak. Lah apa? Kula lali, Pak. Bukune keri teng Jombang, Pak. Kere. Lah ketua bukune kere yo Jombang kon ketua ta. Masalah Lakon sarep tas sogol ngoten lho. lah sogol kok digawa nebang. Lho, lakon sing Sarep iku wedi mateni wong terus. bangune embung babat sampai Jombang. Babat Jombang. Kula lali, Pak, sepuntene, Pak. Masalah. Lele. Masalah. Sampeyan garut jalan-jalane keluare. Kula niki Jalan-jalane ku lho tak gateke ku. Mbak ai, kacau. nek sampean eling, sampean sutradarai. Ngene. Lakune sinten mawon? Lakune Giman, Lagi man. Lurah Barjo. Nggih. Ah karo Londo. Waduh, Pak, lali, Pak, nek niku, Pak, kula, Pak. Sing metu dhisik sinten, Pak? Sing metu dhisik. Mbokmu. Kula iki tak kok temen mampun guyon sampean niku lho. Sing metu dhisik iku Lurah Barjo. Kandhane to. Nanggapo Banjarian. Karuwet ngene. Banjarian ku apa? Panganan apa? Banget ngene. Oh, sing ngene kok. Ya Mustafa, apreketek la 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 prang Pak, Pak, nuwun sewu. Lah terus sing dadi mboke legiman niku areke wetenge loro, Pak. alah
Iki lho ketua ta. Masak iki tak antem. Sing kulino dadi mboke Legiman iku arek kakan mangan rujak tanggapan wingi teng Segara Kidul. Niku wetenge lho. Karo tanggapan sama nduk Segara Kidul sih. Saking larise Lodruk, Pak. Lari condok Segara Kidul, ping kelem ta. Ngeten mawon pun. Mungkin timbangane sampean mboten sida, arek-arek kula jake mulih mawon. Aja. Oh, kene kadung suwur ta to. Lah nek ngoten ngeten. Sing dadi mboke Legiman kula nyilih bojo sampean. Kok disewani Kak, kok disewani? Mungkin kula bayari. Tumon. Lah masalah anggotamu ku bongko ta piye? Sing kulino dadi mboke Legiman iku wetenge loro, Pak. Kula nyilih bojo sampean, mungkin kula bayari dobel. Temen ah. Nggih, Double pira? dobel loro. Awakmu jangan disilih. Dadi ludruk. Apa? Dadi ludruk. Dadi mboke. Tapi Lah aku iku mangkel perkara lodruk kok kon dadi lodruk. wis ta lodruk ku gedhe-gedhean mari ngono gak. Kula bayari dobel. sampean. Double bayarane. 2 kali lipat. Arek-arek niku 1 juta, sampean kula kei 2 juta. Yo, penak to? Iya. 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 Ayo lunjo. Ayo lunjo. Rontok. Sampean kok malah guyon. Berarti mbok Legiman niku arep-arep anake ngoten. Arep-arep anake. Mergo anake mboten tau mulih. Ora tau mulai mergo apa? Nggawe dalan babat Jombang iku ada penghalangnya Belanda. Berarti sing bangun londo Londo. dialang-alangi Kalau karo giman. Oh, Mana gimana dadi kejar-kejarane Londo. berarti mbok Legiman niku ngudoroso. Ngudoroso. Angen-angen anake gak tau mulih. Lah. Diuber-uber londo. Buru Londo. Lah nggih bojo sampean nggih kula silih nggih. Gak apa-apa. Ah, gak apa-apa, Cok. Aku gak usah sampe tarin bojoku. Aku gelem. Gak apa-apa. Pokoke peranane sing dadi anake iku ganteng. Ganteng. Kanto iki Ngono lho. seorang seniman. Sing dadi Legiman ganteng. Nggih ta? Heeh. Sampe celuk to Pak, gak apa-apa wis nagagi wis aku lak kepengin. Ngecek ae. Wah, ludrukan, Pak. Jare mang aku dibayari 2 kali lipat ayo. Lah ngono ku. Nggih, Pak, kula purun ngono. Ah, berarti niki mangke ngudoroso. Ngudoroso. Angen-angen anake Nah. diuber londo mergo ganggu londo Ganggu Londo mbangun nembong babat Surabaya. Babat Jombang. Nggih. Piye nek kudu rasa? Surabaya. Piye nek kudu rasa? Hei, kepengin nek kudu rasa sih. Aku ngomongnya piye? Ya ngomong dadi mboke piye? Lah aku ora tau ngeludruk kok. Wis ta. Selat piye? Kaitane sih. Kene. Piye? Kalate. Ambek mlaku sih. Kaya Ono mlaku re. kaya Kakean anak. Ngene. Ngomongnya piye aku? ngomong Alah. Aku ngrasakno giman ki ya sumpek ya bingung. Gak bingung piye. Wong iki Awakmu dhewe ae lek ora iso ngomong bojoku. Ya iku ae sing dadi. Aku gak iso. wis aku dadi mboke, aku dadi giman. wale. Ayo. Lah kan aku Legimane wis enek, Wak. gimana nek? Wis enek. Lah Bojo aku ngomong ngene piye? Eh. Lho aku kok lali. Piye iku mang kaitane piye? asu tadi angin dakel mesti ngentut. Alah nak. Anakku giman. Gak boleh. Masa betina enek daya londo. Lah iki lapo kok ngene iki? Baiklah hadirin sekalian, selamat malam, selamat berjumpa dengan keluarga besar Lodruk Seliat Seliut. Alah. Lodruk seliat-seliut. Oh, ala lodrukmu gak tahu dibacai. Seliat Seliut Jaya. Oh, seliat-seliut jaya. Seliat Seliut Jaya. Hadirin dan hadirat, Mbak Ririn katok emblorot. Nek blorot ketok. Nyiarno, Pak. Oh iya. Malam Ini loh. Saudara pendengar sekalian, Oh. Acara selanjutnya
harganya sama. Ayo. Malam hari ini Bapak yang punya gawe minta lakon Joko Galing Pendekar Gunung Pegat. Peristiwa itu pembuatan jalan babat sampai Jombang di zaman Oh, penjajahan itu Jombang. Endi? Ana jurusane maneh. Endi? Surabaya. Oh, dudu sih. Endi? Gresik. Kadoan, Pak. Kamu bengene? Peristiwa itu Jombang sampai babat. Oh, Jombang Bapak. Heeh. Ya. Permintaan yang punya gawe minta lakon Joko Galing Pendekar Gunung Pegat. Wah, cocok. Dan Ludruk akan segera kami mulai apa itu? Mbah. Siap gugupi ya Pak sama niku. Kok iso Yang keluar pertama cerita diringkes mawon. Mboknya legiman no omah angen-angen Mbah. aja Saya bahasa Jawa ya Jawa. aja gugupi ya Pak. Omong kok. Boy Giman itu adalah Apa itu? Mbok legiman angen-angen legiman yang enggak pernah pulang. Monggo. Monggo Mbok legiman. itu loh. Oleh barang juta. 2 juta. Gawane tak gede nyawer. Kok becik legiman enggak tahu mulai. Ayo. Ayo. Dadekno pikirane wong tuwa. Kan dia nek tabane ngono kuwi to, kan yo cek ketok melas ngono. Deket on deglak. Legi Kan cek ketok melas ngono ya apa ngono. Tetap legiman. wis cangkem. Tak cangkem. Aku mlaku ya. Ya, mana? Nah. Trong ketak kentrong sundel bolong sundel buntu. Mlakune mboke legiman iku tuwek. Lah, iya persis pedet katusen. Oh alah. Kebangetan Giman. Gamole mole. Oh ngono. Ya. Oh alah, kebangetan. Gimana kok gak mole-mole? Ayo dudut. Lah iya, tiba lanang wedoke padha koplake. Ayo. Kok becik yo anakku? Wis ono pirang-pirang tahun ora tau mole. Diuber-uber londo kok becik kok aku kok nangis temen. Kok becik nasib anakku kapan Apa Didi monggo nanti kiai iki lho anak wong amen. Yo wis remik lho cocok kok bater. Wes buyar kasih dulu kan. Iki abui. Abui. Eh. Kok mana? Bayaran 2 juta mulo Surabaya. Wah, betul tak tiba jagung. Anyene bayaran 2 juta iku akeh. Akeh 2 juta iku. Angen-angen legiman. Gak tau mulih. Nduk, nduk teman. Sayangku angen-angen legiman gak tau mulih. Ngono. Dadi ajak-ajakane londo. Lah ngono sayang. Loh, Iya apa? Karo kembalen sih. Mari ngentut. Lah yo. Jembek aku. Mari ngentut kok bongkone diam. Pak. Wes kene gak kene anakku. Pak, mantu niki lurah Barjo ya, Pak. Iya. Teko golek legiman. Golek legiman. Berarti sakniki sing metu lurah Barjo. Iya. Rek, sing dadi lurah Barjo rek, metu wae rek. Iki jare luduk rek ya iki. Rek korek metu rek.
Dadi apa aku? Sama kandhane awak. Awakmu dapur lurah brengose kuwale. Apane sing kuwalik? Brengosmu. Bringis. Encene tak walik. Lah. Awakmu saiki dapuk dadi lurah Bojok. Oh, Barjo. Lurah? Barjo. Iya. Terus lurah Barjo lapo? Lurah Barjo ya goleki. Goleki sapa? Goleki Giman. Sapa? Giman. Giman. Heeh. Legiman. Iya Pak Giman ngene lho. Goleki legiman. Heeh. Lek wis petuk. Nek pete delek. Kaya pil ae dilek iku lho. Nek petuk. Ah. Yo, iku lu dipateni. Soalnya apa? Legiman kok ngalang-alangi londo. Berarti kon selegimane. Wah, iso aku lho. Ngalang-alangi londo mbangun dalan Babat Jombang. Oh, Gimana betul boki. petuk mbok goleki nang omahe legiman. Tapi nduk kono. Ora petuk Giman melarikan diri petuk mboke. Beneran lek petuk mbokne. Hah? Kebeneran lek petuk mbokne kok ya. Terus apa? Ya nemu aku. Nemu batukmu ngono. Ayo mbok gimana? Ayo boy. Aku iki wayahku. Loh, yo, masalah yo. Iya. Oh, dadi apa? Ya aku dadi lurah saiki. Dadi lurah. Heeh, iki kok dadi bojone iki mbokne legiman ya. Lho, lah ya sik ta. Iya. Awake dhewe kok biyen anak kanca apa iki sekolah ya? Iya, sowe gak petuk aku keuangan jane mbek. Lah ya cak, yo aku joget mari apa iku? Mari SMP kuwi. Aja mepet-mepet. Lewat sawangane wong iki ludruk sawangane mepet tapi gak mepet. Gak mepet lho. Lho, gak mepet lho. Adoh gak jarake adoh. Wes, gawe disire. Lho, Apik ya, Mak. Tapi apa? Bojoku disire kok. lho sawangane tok tut kandhane ono. Etok-etokan. Etok-etok. Oh, etok. Lho masih ngene iki lek sawangane sampean lak lho. Lek kaya mepet lho. Lho, kaya mepet. Kantil. Lho gak. Lek sawangane tok. Tapi ya lek. Lah iku ngono anak yang urip. Wes, langsung takok mbok gimana? Ayo, tak. Yu. Aku rene ono gawene yu. Aku ngomongnya piye? Aku nyuluke piye? Nyuluke piye? Heh, Nyuluke iki piye? Nyuluke apa Kang Lurah? Oh ngono ya. Apa Lek anak riko sing jenenge legiman yu. anakku legiman gak ono anake Taji. Lha iki terus gawe apa bekakas ngene iki kira? Lah kok Legiman gak ono, go ora mole. Ngono lho. lah nang ndi kok gak mulai? Heh? Lah nang ndi kok gak mulai? Dadu. Yo mlayu. Soale diajak karo kenekan iki. Oh, mlayu. Heeh. Mlayu. Loh, hei. Apa sih? Kowe nek guru disambangi iki apa kon, Kok? Jare mah kok kan mlayu. Sing iku lho. Oh, iki mlayu. Gimana ku mlayu? Hei! Yo. Aku dikongkon londo rene iki golek anak riko. Mergo anak riko ngalang-alangi londo bangun embong babat sampai kelobok yu. Oh iya, babat lewat klobok. Perlu kudu mampir. Kulino kok kono paling iki. Apal iki sobone Lah iya. Sopo apal? Iya lho karek ku ngaku jare. Sopo apal? Awakmu. Saiki ngene yu. Legiman go amat agak yu. Oh, gak ono, Kang. Gak ono. Gak ono, Kang. Lek giman gak ono perintah londo yu. Riko bakal tak gawa yu nang hotel. Lho yo wis, gak apa-apa. Gak apa-apa. Iki. Ngecek ae. Lho, lah timbangan aku digepuki. Digawe nang hotel lah. Iya, bener. Ya bener Jo, ayo wis. Ayo gimana dhisik? Tak urusi iki masalah iki. Sob. Kate go nanti. Nang hotel. Ayo aku gawe nang. Le, lah sing bener. Nang tasine londo. Tak gawa nang tangsine londo. Ayo. Ayo,
Lodong mumpung nemu aku. Lontong pomo nemu macam barang ta iki. Ora maksud ceritane iku lho nemu aku. Tutup ludrukmu kaya telek. Le, Diseret gonang tang oh diseret gonang tang silondo. Ayo, tak seret. garapen. Ayo, digarap. Aku digarap. Lho. Apa ya? Garap ya, Pak. Bapak kan garap dowe. Alamak. Ayo. Ayo, Mas. Nih, Pak. Apa sih sampean iki lho? Lah bojoku jan digarap e. Digawa nang tang Silondo, gak diapa-apakno, Pak. Oh gak ada apa-apa no. Enggak. Oh iya kono. Lha apa? Oh iya. Lho. Sampe diodop. Lho. Ora, Wak. Entok-entokan. Wah, kacau. Entok-entokan. Pak, oleh bayaran 2 juta, Pak. Oh iya 2 juta. Iya. Lah, saiki nek wis mboke legiman digawa nang tang Silondo, terus metune sapa, Pak? Giman. Legiman. Iya. Rek, sing dadi legiman, Rek, nang metu rek. Alah ludur kok metu-metuan. Sok ludur kapopo. Tapi apa? Dadi legiman ganteng ya, Pak. Kaki ngopo? Wong kaya uncak kok. Ada apa Doraemon? Lho, Tola-tole. Golek donone ilang. Lah apa awi iki? Lho. Men gak kok kandhani tak kok. Legiman iku sing cukat kan ginas ngene lho. Klengah-klengah kaya wong koplak kok niku lho. Tau ruwi. Kowe goblok mentok. Goblok kok tau bancai yo ngono. Oh. Api. Ngono lho, lha apa lagi balik? Kaya golek duwe ilang. muring-muring. Moreng-moreng. Legiman iku mulih goleki mboke gak ana. Moreng-moreng dhisik. Moreng-moreng. Lho, legiman ngeden. Aku muring-muring. Lho, kok. Legiman kondang kami sumur. Lagi temenan. Mul kantah. Legiman. Mulai teko babat buduhe ngerusui londo bangun nembong. Cocok, ngono pinter. Saking kepingine mbok gak ono. Ya, Mosok nang Tunggara nombo iki rek. ngawur ae. Kandhane ana wak gowo lurah bagi. Malah kekon go. Hei, Hei, awakmu ku emosi. Emosi golek ibumu. aku Sanusi. Lho, Sanusi. Emosi jare wong iki. Lah mbok iki lho. Ya iya mbok cek ayo ya mesti ae, Pak. Mbah. Ya apa sih karepe? Awakmu golek mbokmu nduk magane takok bapakmu. Oh, mbok gak ana iki nang ndi? Tadi. Katemon mbok aku. Lurah Barso ngono lho. Lah apa? Katemon mbok kuwi. Oh, gendeng ngono bapake Taji. Opa ta? Lah iya, Pak. Riko gak tumon mbok kuwi. mbokmu saiki le digawa lurah Barco digonang tang sini londo. Jelas gobrah hari iki. Waduh temen. Ora, Pak. Entok-entokan. Ora
ora temen kok. Salahe mbok apa? Soale Lurah Barjo goleki awakmu alang-alangi londo bangun embong babat Jombang. Awakmu sing dadi penghalang. Dadi gak petuk awakmu, mbokmu digawe nang tangsine landang. Betul. Dadi lurah rene siji ndeleki aku. Gak ketemu mbok winaka jaminane. Iya, Minggir Pak. Sumbari. Iya. Wah, sampean ku ganggu ae. Aduh, apa? Bangsat kurang ajar Lurah Barjo. Ojo mbokku sing kok gawa ngalor ngidul. Adep. Kebanteran. Legi mana depono? Nek anjen Rika gak trimo, aku ngalang-alangi londo bangun embong teko Jombang nganti babak. Ae Lurah Barjo. Entenono aku aja mbokku sing kok beruber. Entak sunat penenggon. Setemen wisan iki. Dut. Dut. Napa? Aku tak lapor polisi ya. Ngapa, Pak? Lah bojoku dieker-eker. Ora temen etok-etokan. Lah iki diodol-odol. Loh. Etok-etokan ora temen, Pak. Iki lu julukan, Pak. Ora temen. 2 juta lho, 2 juta lho. Iya, 2 juta. 2 juta. Ah, iki mbokmu. Mbok, Lut. Tet. lho. Kalau nglodrok barang. Walah, lha tepakan yo kekancan awake dhewe yo. Kanca sampe petuk maneh ya Allah. Cok, lho, yo. Duitku balekno rek. Duitku balekno. Le perkara dhuwit gampang ku tetep tak balekno. Iki lho apa sepure kok. Pak, iki lho piye? Bapak, tangan lodrok. Masa? Kok garanane? Lho, Lah wong kanca sekolah lho, Cak. wis kanca sekolah bukan apa gak kenal. Loh, pura-pura gak kenal. Kaya nyambek ae melayu ngono. Lah kanca sekolah lho. Masih kanca sekolah iki luludung kan apa-apa gak kenal ngono Lho lho. kok sangkano sombong aku gak gelem nyopo. Kok sombong iki lu gak duwe. 2 juta lho, 2 juta lho. Kok gale nyopo? Gale nyopo? Gale nyopo ya wis. Masih kenal Mbok, gak nyopo? Rika mari digawa Lurah Barjo. Aku gale semaur ambek iki gale nyopo kok. Semauro. Dal, Lah kok jaremu gale semaur gale nyopo? Ala pegel. Pokoknya tanggapan gua asem gede aja ngersolo. Soal sing ngatur abad Didi. Sayang, Kandhanono, Pak. anakmu telu gak tega aku. Tak golek mulai situ. Kayak apa, Pak? Ayo nak menang. Mbok, Rika mari dioyak-oyak Lurah Barjo. Ah, ngono. Yo ger, Ping piro, Mbok? bolak-balik. Ana ping 5. Anak ping 5 sampe disosop-sosopno tengah sawah aku. Aku ngono titik, Mbok. Sampeyan iku muring-muringe, Pak. Iki lu julukan iku gak temen, Pak. Etok-etokan. Lho lah wong Kok ngeratap hatiku ae. Pak, 2 juta lho, Pak. 2 juta lho, Pak. Oh iya 2 juta. Minggir, Mbok. Lurah Barjo aku sing ngatasi. Nah, ngono. Lah ana ibu ya nak yo. Aja kuwatir. Kok gampang kowe tak kei yo nak yo. Gunung Pegate aja disenggol-senggol no, Mbok. Lurah Barjo. apa? Duh. Wong lurah kok kuduk ngene iki. Lah kudu ya apa? Ana lurah gak duwe brengos ngono iku. Duwe, Mang. Lah iki tak copot cover ya. Oh, ada cocok.
Lurah Barjo. Perang. Yo, nek riko kate oya-oya wong tuaku utawa mbokku pepundhenku. Aja mbokku. Adepono legiman iki. Man, Sebalike ngono Lurah Barjo. iya. Kon ibarate kon ngamuk bakal tak kembari. Ayo ngejak apa kon? Oh, kakean cocok. Mati ya. Mati awak iki. Mati. Lah aku mati ya. Mati ya. Mati ayo mati. Mati ayo. Aja mati. Mati lho. Wong mati kok kaya wong mari bayi ngono sih. Mati, Pak. Mati. Rusuh. Mari telat. Karepmu. Pak, lah saiki Lurah Barjo wis dipateni legiman. Terus sing metu sapa, Pak? Masalah ketua ludruk kok kebangetan. Aku gak apal, Pak. Sing metu saiki ku londo. Londo. Golek legiman. Mergo Lurah Barjo dipateni. Iya. Rek sing dadi londo rek metu rek. Alah ludruk rek iki. Londone metu rek. Ludruk kacau. Niki sapa? Londo. Tahu bulat. Digoreng dadakan. 500-an Sing dadi londo apik ya, Pak. Api apa? Kaya medon. Iki londo tak kareni jelak londo iki. Aku iki lho dadi apa? Lho kon kok ana londo kaya kadang-kadang. Awakmu dadi londo. Londo apa wong aku sanget ireng ngene. Londo semanggi. Londo waru abang. Londo wajik. Londo keriting. Judi kon. Wis rupane elek seneng judi kon. Gak oleh Ji, gak oleh. Gak oleh judi. Wis duwe gawe dhewe. Endi? Aku sing digawe. Oh londo. Dapur londo. Sing kok goleki ya Ndi tembakku? Tembakku ndi? Tembak. Yo ngene londone kena stroke yo ngene iki. Endi nak? Endi? Gak ono iki. Gak ono. Wong bedel kok golek nduke iki. Iya, bedel iki. Endi sih? Iki lho. Iki jenenge tembak. Lha iku tembak. Isa muni dol. Isa. Kayu ngene lho. Bedel ku kayu. Duren ki lho. Ge bedel mak. Tis. Berarti kon sing tak tembak. Sandane ono, Pak. Awakmu ki londo dapuk londo, ya. Goleki lurah anak buahmu soale ndekengi mbangun nembong babat Jombang. Sing kok golek iku giman soale lurahmu wis dipateni karo ya ngono. Kok malah upacara. Iki ya apa sih dadi londo ta? Londo goleki. Kene nyocot ae, Pak. Awakmu lho goleki legi man. Mergo lurahmu dipateni legi. Lurahmu dipateni. Selamat mamel.
Malam. Selamat malam. Selamat malam, saya Endong. Selamat malam. Apa benar di sini rumah siapa, Pak? Pak Taji. Loh, cari omai siapa yang mau? Omai Legiman. Salah nek. Lojok kakang bancak yo. Sing duwe gawe jengkel. Kenapa? Lurah siapa yang mau? Barjo. Lurah Barjo, ada kabaran dari Gupermen Karet Isis. Wong bedil kok cis-cis iki. Permen ISIS dan permen Kayak belis. Ada kabar Lurah Barjo dibunuh. Tak petani arek. Oh, kamu yang membunuh Lurah Barjo. Jelas. Tembak. Jangan kurang ajar. Tembak. Tembak, dor, dor, dor. Tembak, dor. Gak ngono yang ngene iki lho Ren, londo banci kuwi. Ngene yo nembak iku. Kamu siapa? Oh, aku Kamu siapa? Legiman. Legiman. Iya. Kamu membunuh Lurah Barjo. Jelas. Masalahnya? Aku gak terima nek Lurah Barjo ku ngatok nang Doro Gupermen. Oh, begitu. Kamu saya tembak. Dor. Mati sementara. Lho wong pes bedil denggo iki lho. Le kuwale matamu. Tahu ya? Kamu sudah membunuh. Lah apa pucuke mbok nyinyi iku? Tutupi. Ayo. Kamu membunuh Lurah Barjo. Iya. Itu bawaan saya. Jangan kurang ajar. Nek gak terima kate lapo londo. Kamu saya bedil. Alah bedilen gak Oke, mempan. siap. Iya. Ada Prono. Keras. Tingis. Wong londo kok deleki latu-latu ku lho. Ya. Berhubung kamu sudah kurang ajar dengan Gupermen, saya tembak. Iya. Matamu ku lho gak ketok. Wong londo kok nembak wedi sih. Aku kagetan. Kagetan. Aku mek kaget muni jero. Londo, aja kakek ngomong. Iya, Ngotot iya. Barjo. Mati. Gak tepak kok mati apa nih? Tepakno ta. Oh, njaluk ditepakno. Tepakno. Trimon pusakaku iki. Ya iku tepak ndoke kok. Mati, Pak. Mati Dondi, Pak. Dondi. Kuburan ngono. Kalau nak punden ngono. Kono nang Bapak Suki kono. Mati geledang. Geledang mati. Lah. Mati geledang. Tek. Apa? Jika godhong tak bledet. Ini mah. Wah, lho. Lurah Barjo mati. Mati. Londone Mati. lho, Wak. Lah iku nek krungu londo liyane, sampean iku digerondong ambek londo dadi urusan. Jelas iki. Perkara gedhe sing mburi iki. Gampang. Carane Carane. Apa? Ayo digelok kabul. Terus? Duru ki ditowo diobong. Ngono. Ayo. Habis urusan. Dalam. Ade diobong-obong barang Sing gak dadi urusan. Lu urusan. Apik dengkulmu atos ngono lho. Bathukmu kacane menggos-menggos apik. Iki meng sekilas cuplikan Iya. lakon Joko Galing Pendekar Gunung Pegat. Anjen dadi ludruk wangel. Dadi ludruk iku angel. Temenan. Belajar sing temen, Mm-mm. cek apik kaya ludruk Budi Budi Wijaya. Wijaya, iya. Laris kaya Budi Wijaya. Iya, apa? Saiki tanggapan nonggone asem gede. Apa? Nang asem besar. Asem gede, Iya. hajate sedekah desa. Oh. Ayo didongakno muga-muga kabeh panjang umur, rezekine mlimpah ruah. Amin. Lakone bengi iki apik. Oh, Cak. Perawan Gunung Pucangan Oh, perawan Gunung Pucangan. bersama Ludruk Budi Wijaya.